Geser ono. Apa bedot? Terus Rumpun ampulan kilo isinane. Mantep. Bane super. Mosok le. oh lausan. Mosok le. Kan saya sama gede nih. Nggih. Ini. Oh, iya tak e. Ponakane iki. Iki aduh sing rawa. Pelunturan pernah, Mas? Hah? Pelunturan pernah? Pelunturan ora pedot. Untune kaya anu kok. Betul. Mau salah mencelat mau. Ayo, kakek. Langsung sak ngono. Ya. Udah langsung iki. Kakek lo. Kakek Sar. Tenang. Dar. Hei. Kakek lo. Di wae iki kok. Sing memori entek ku lho. Pakai mrene. Lho, kok kaya hiu ngono? Ayo. Kakek lo, kok ekspresimu? Tenang. Wah. Lho iki apa? Hiu ngono kok. Hiu. Drot. Oh, padha kakap ndak ono. Wes. Re, Mantap iki ya. Dar. Lausan samene gede nih. Alah. HP-ne ramot. Rong nyari. Poin ke-3. 88. Iki sing oleh. Kae tukang sesere. Wong kono kae. Mayan. Poin ketiga ya. Iki lausan sak bayi. Tetapi